Mas kumulintar yang aneh nyoban aku yang mal sama aku diri Nadian waktu dina iki Prabu dosomu kwekos agar bansukmu Nanging kaya kaya si kenceng rasane hatiku golong gilik si dadi tingkatku Durung lego rasane hatiku yen to durung lakon mondhong emot Pangkari Widowati kang tetelo minangka dadi dewaning kang langgan. Monggo dina iki aku pun kabar kang sumebar pamarta kang wis marata. Ujare Mbok Bakul kang sinambi wara, pamarta kang bidang dunya karma. Yen to dina iki Pangkari Widowati wis manitis marang Raja Putri Negara Mandura. Jane Prabu Basudewa ingkang aran Endang Brata Jaya ya Wara Sembada. Yen nganti dina iki basa muka ya gotha kumara aku bisa garwa Wara Sembada. Basa muka bisa ngratoni pribawana satemahku bisa nepak gunbunane wong sak donya iki. Mangka nyembah sesek doan marang panjenengan ingsun. Heh, wadya para tawang gantungan. Dene kaya padha kumpul ra panggene. Aku bakal ngekiprang tegese kiprah Jawa Pasundan. Rampak jogjet guru-guru. Sarangan. Sarangan. Kau pernah olahraga ni?
นนทางนี้ทีเป็นจังสังอาทิมิตเจ้าอาทิยองทาลีโอโหตรสตสุภาวีอภMas kumling teng yo manik yo pantaku yo amal amalku dewi iki yen tak mas padake sing rawuh ana kuburanku kene kaya kadangku kang tinemu reda kakang bomo nara kasuruh ora temengku kakang Sutejo sarawuh mulai tawang gantungan kene adimu lanang aku dosa muka ya godha kumara ngaturake sembah sungkem pangabekti ana ngarsane kakang bomo nara kasura iya kadhangipun kakang yayi dosa muka wektu dina iki siadi ngaturake sembah sungkem pangabekti ana ngarsane pun kakang Ustaz Tompo yayi ora iwat pangestunipun kakang mulo diage kebat tampanono dosa muka iya kan berkah pangestune kakang bomo sijo wis iso tampa ora iwat kepenak nggon lungguh wadang kene kan iya yayi ora kurang kepenak nggon kuprapa nang tawang gantungan kene adikku di dosa muka kakang bomo naraka suro waktu dino iki kena ndak arani janur gunung kadiyaren ora tau taune kakang bomo nara kasura rawuh ning kuburanku kene mula yen tak mas padhakrite saka lekring neta jaite wadana kang sarta tebungi wimba semune ana sawijining bab kangge mbol ana sajroning atimu kakang yen pancen kaya mangkono tumuli meregake kandha sing patitis adimu lanang aku dosa muka bakal manglokake jonggo nilingake karna radya nyandi apa sing dadi dawuh pangandikane kakang bomo nara kasura ora to mengku di adiku di dosa muka apa to marmane wektu dina iki pun kakang kroyoroya doh saking negara Suroleng ya ing Traju Trisno pun kakang sowan ana ngarsane siadi ingkang apa sepisan betek-betek pun kakang kelawan dosa muka kimono sejatine kadang tunggal sak peduron tegese ngono padha-padha muridil sisu bali ing pertapan wana sunya pringgo mula aneh ora mokal kalamunta siadi duweni aji panca sunya semono pun kakang uga duweni aji panca sunya kang tetelo minangka dadi raksakaning jagat kamangka sapa ngadeg aji panca sunya paribasan kena lara tangkling pati mula kang sopo kanthi adhedhasar pun kakang tunggal sak peduron senadyan tentu dina iki bomo nara kasura parang dosa muka kuna sejati wis bedwalan mula wajibipun kakang lawan siadi mertakake kaya ngopo kahanane abdi kurang dosa muka wadalah iya kan yen pancen kaya mangkono adi lanang aku dosa muka matur gawe panuwun kang tanpa bomo ateges senadyan wektu dina iki basa muka kan bomo sijo kuwi sejati wis beda alam nanging kakang bomo nara kasura tansah migatekake marang kahanane adi lanang mula tak akoni tenan yen to kakang bomo kowe grup sedulurku kang tinemu tuwa tenan apa sebabe kaya mangkono senadyan ten tata gelare ngantarane dosa muka kawan bomo nara kasura sejatine kimono laire dhisik dosa muka nanging nyatane awune isih tuwa kakang bomo nara kasura apa sebabe kaya mangkono
Nalikara sisu bali mejang aji ponco sunyo marang aji mlaneng aku dosa muka nalika semrasuk male kakang bomo naraka sura wis njlempit ana tali karo sisu bali mula kang saka iku senajan to dosa muka durung pono marang gumlaring aji ponco sunyo nanging kakang bomo naraka sura luwih dhisik wis regeng gumlaring aji ponco sunyo kang tetep minangka dadi sakare jagat mula kang saka iku senajan to dosa muka laire isih dhisik aku nanging aku ngakoni yen to kakang bomo kuwi sedulur tunggal sak pedulur coto awune duwe kakang sijo iya ngaturake kuwi panuwun tanpa upama yai dosa muka banjur ing kengangka loro apa to sebabe wektu dina kadoh saka kraton surateleng ya ing traju tresna pun kakang kraya-raya rawuh ning papang gunung mukine sejatine ana sawijining bab kang rupak kandhake marang Yayi Dasamuka kenapa sababe wektu dina iki siadi Yayi Dasamuka sejatine wis tumekaning pati nanging kena ngapa siadi dadi sukma sasar siadi uripe manjing ana kayu watu mongko sejatine wong urip yen wis tumekaning pati kudu sowan ana ngarsaning ayunan ning tibane padha tekan kenggon Yayi Dasamuka dadi sukma klambrangan dadi sukma sasar mula kang saka iku tumindakan kaya mangkono kudu tak kandhake marang Siadi pun kakang kepingin entuk katrangan sing gumadhok lawan Siadi mangkono kakang iya Yayi ini sejarah kaya mangkene apa to sebabe Dasamuka senadyan aku tumekaning pati aku dadi kumara tegese aku dadi setan kahananku manjing ana kayu watu sebabe kawiwitan dok nalika sejarah dok nalika bungkur nalika aku isih urip sejatine rina pantareng ratri kang gumara musik ana sajroning pamikirku besok kapan Dasamuka bisa mondhong ngimet Bathari Widawati samangka wis kondang kaonang-onang kalau kajana priyen to Bathari Widawati iku mono minangka dadi dewaning kamenangan Widawati ayu ora mung ayu lair ning kandhas temekaning batin mula kang saka iku nganti tak rewangi aku munggah ana Suraya nglamar Bathari Widawati nanti bali podo tekan ngegon Widawati nampik sing dadi katos nangku banjur tauyak Widawati manitis ingkang angka sepisan ana ngarsane raja putri ing negara Maespati sing aran Dewi Citrawati bojone Harjuna Sasra nganti nuwake daretah perang gegempuran ing antaraning Alengka diraja lawan Maespati ngono wae Widawati nampik sing dadi katos nangku banjur tak oyak nganti Widawati manitis ingkang angka loro ana ngarsane raja putri mantili bojone Rama Badra ya Rama Wijaya kang arep nyang Wara Sinta satemah Widawati lagem nampa sing dadi katresnanku nuwake dardah ing antarane ngalengka diraja karan Pancawati denda sing diarani perang Bratayuda kudup Sari Pawaga apa to tegese kudup Sari Pawaga iku perang gegempuran ing antarane Madya Bala Rewanda balane Rama Wijaya karo Raja Bala Buta saka negara ngalengka diraja nganti bondo donya kontak senopati padha wedal satemah Dasamuka gugur ana madyani Ronanggono lumerek ing wanci jaman Ramayana wis kepungkur adoh saling ganti jaman Mahabharata Widawati manitis marang raja putri negara Mandura atmajare Prabu Basudewa sing aran Rekyan Wara Sembadra Yara Rireng mula kang saka iku
สารังทศมุขเวทุกข์ปะการมุทุกข์ทุกข์ดีกิบิทวัติวสมานิติสมารังบรสมบทโตดูรุ่งละกรายสาลิงาติกี้ต่อดูรุ่งพิโสบรักทักบรสมบทโตมุลกังสโควิทุกข์แรงฟังเอสตอนอร่าทีมุลานังกูทศมุขดูรุ่งมารมราสาลิงาติกี้ต่อดูรุ่งนักคนยาร์วอปะตาลิบิทวัติการุสมานิติสมารังรสมุทุกข์เป็นกรหลักลังเองเที่ยวมังงงมังงงกงมังงงกงกันจูฮาริมังเลเรนโนตันโปกันลินยืนทางตูสามังตูสังจักรุโตมยืนใช้กับที่วพาโตโรยืนใช้กับมังยิสตุโมโคราตมังโกกัดทางอิปุนกัดกังยาฮิโตโสมุกุWaktu dinaiki sejati ini tekani pun kakang oleh tawang gantung angkini muhung sadar mau kepingin ngilingake marang siadi yento siadi durung kuningo waktu dinaiki koyolih prayuga urung no bayangkan kepingin bedau pantawang bibi waro sembotro sepapi apa kang? Waktu dina iki bibi waro sembodro wis winengku dene kakung ya wis satra panengah Pandhawa kang kakasih paman Janaka mule tembok bajot-bajotake nggon kepingin dedhapan marang bibi waro sembodro tak ibaratake yayi dasamuka kaya dene gajah ngidak lapah palang mangan tandur rusak pagrahayu gawe rusak ing turu sijo ora becik tundung ing tembe mburine yayi ora ngomongake kuwi sejatine mbubrahke wong omah-omah piwono kalebu dosa ingkang gedhe senajan to menungso durung pancing ana neraka ya mani senajan wis urip ana ngalam padang bakal nampa bebendune Gusti sing gawe jagat mula kang saka iku kaya luwih prayoga damar mancung cinupet tumeka semene wae aja kok bajot-bajotake ngono kepengin nondong nyemut bibi waro sembodo kok wae dok durung lakon saning atiku yen to durung lakon mondong waro sembodo kang wis kepanjenengan bakal widawati mergo widawati wiwara dewane kamenangan yen to basa mukaku bisa mondong bakare widawati senadyan aku sabar dan sukma senadyan aku wis dadi kumara parandene aku bisa regem bawana wong sak jagat tak kon nyembah dengkul sesibar marang basa muka eling kono yayi bibi waro sembodro wis dadi bojone wong liya gagah gagah wong lanang bisa rebut bojone wong liya nek mung gur prawane entuk joko wis biasa nek mung gur rondo entuk budhok wis biasa sing luar biasa nek wong lanang bisa rebut bojone wong liya mula tembunge iki ngono bojomu adalah semangatku ya bener mulak putrine yen to kakang bomo nara kasura ngalang-alang sing dadi lakuku aku ra ndule sedulurke kakang bomo nara kasura padhekan apa Tongko pati bintu biat Hamon-hamon lirgo mampang maledek mancolot Lamat-lamat sabdo sowetek nyo ileng Yo jagat diwo patoro yo jagat mais tunggoro Orato mengkukat danipun kakang yayi doso muko Ojo kado ati bilo panompo kekejeron pangroso yayi Sak temenipun kakang duwini
ต้มพุงกังก็ยังไม่กินเลยสดชาติในมือหุ่นกับเพื่อนจัดฉากที่ชอบพิโรสิงถัดที่กำลังเตะกันอะไรเนี่ยตาวาวัสยายโทสมุกโกสโกลองคือลิขสิงถัดที่เตะกัดนุ่งกันกับเพื่อนบอลดองยิ้มหมดผาตาลิบิทวัดที่กังบุษมานิเจสมารังบีบีโอรสิบุตรมูลกังโซกุยก็กังติอาเดาสารกังก็ยังไม่กุมุทีน้อยกี่ปนกากังมู่หงผาเก้าจูมูรงสิงทัดที่ละกาเซตัวสมุกมูลอัดโซกอสุรตะลังโยตราจูตริสโนปนกากังกับเพื่อนบะพันตุมารังสยาดีnganti siati bisa klakon mondong yemek bibi woro sembotro sing wis dadi garwane paman janok wadah wah hey ha ha ลูกโป่งแข็งสามยกทุ่มเงาแปรงชั่งผู้สามยกเงาตาลิลระตัดเด็ดลบเพ่งตัวตัวไฟแบงค์ตัวแมงุนสังนิติบินสังสังยาชิมิจิลว้าตาตาคนเย็นตกแข็งผู้บอกนรกแกสุรกเวทุรกุตุบอกนะแผ่นจดแกปั้นทีนางนี่โดนเอกกังผัวมอสิจะปากกาบุกพันตุมาโทสมุกงโดนุกดิสมอนดองยิบมรสบุตรมันโดดิสิยายิสิยาดิตาจารวานิสาตมันิบตุดีนอิกิอุดโกโรวสงังเจตลงซาสิกิปามันจานโกลุงโอสโกกาสัตยามาดุโกโรKamong kau si jiwai orang nukarwani paman jano kau sing dipamidi mulokang sokwi kwa teges dino iki bibi waro sembodro ijen tanpa rowang tanpa kontoran kanti manjing orang kasatria madugoro mulokwi gampang gone yai dosomukum bradak bibi waro sembodro yang kau yang ngorok-ngorok gaki terlaku menyang madugoro tak berdakte waro sembodro nunggu disik sak durunge siadi menyang madukara pun kakang bakal nyuwun sadyan ku marang siadi sak temene ana kabar sumebar pawarta kang wis parapa yen tulungane paman janaka kuwi ngono nebeng nglakoni petopo manggon yoga brata patrap smedi malabending ana wadyaning wana palasara sabab wektu dina iki jawata redya matekake kanugrahan nur berarti Gusti kang sipat wahyu kang remah nyu katon temen ngendikane para werda lungane paman janaka sejatine upadi wujune wahyu katon temen mongko sing aranane wong tapa brata pimura cegah dahar klawan guling ora mangan ora turu ora ngombe mongko wis entuk telung sasi ngendikane para werda yen to siadi wektu dina iki nggugu marang pangandikanipun kakang kaya le prayoga patenana wae sisan paman jawa mergo iku pepalange bomo nara kasuwa dijerake sabab satemene wektu dina iki negara ing Surateleng ya ing Prajo Trista nembe ketaman Dahuru bisane luwih saka panandhang kalamonto diwiradati kanthi sono mudune wahyu katentreman mula jan-jane bomo aku kepengin gayuh sipating wahyu kamangka lakune bomo naraka sura kedisikan dening paman Janaka mulih to paman Janaka mesti mekane tapi ateges gone Jawata dimatedake wahyu bakal turun ana ing negara Prajo Trisna. Mula kaya oleh prayoga tudira iki ngantarane Bomo Narakasura lawan Yai Dasamuka padha-padha ngolongake tekad Patenana Paman Janaka. Wahyune bakal tarebut tak boyong menyang negara Prajo Trisna. Randane Paman Janaka peken Dasamuka. Wah, yang pancet kelemah kuno di
no semen ko prayoga nae rung jake setyo lancarep tak budhalake wadya para saping tawanggang tengah nek irape mengke minong kotot mung tak tindai sun bakal tak reka baya supaya janaka mureng gurita pati satemah janaka temekane pati para sembadra dadi bojone dasamuka mangkono pilih prayoga budhal dina iki ayo mure kake natap bendi teng ora sang pati sikro anoto paris nyawi ciku molong sampyak-sampyak kumregut lampah dinarung krabyak batang agadik